Karep ambirso kapanewon Jetes Bantul gadah tunggaling potensi wisata ingkang saged dipunpamangetaken dados sujukan wisata enggal sarta papan sinau babakan geologi nggih menika bukit Mengger ingkang dumunung ing pedusunan Blawong Temuryo Trimulyo Jetes Bantul Bukit Mengger mujudakan satu galing parten ingkang inggilipun nutukawis tiga 300 meter. Menawitipun pirsani saking kawan teraning alam, papan menika sagetipun saking, saking satu galing cucukan wisoto ingkang saged narik kawikato sani ngakada. Saking sangi giling, Bukit Mengger menika saged amirsani sesawangan alam ingkang indah, lan menawi dalu ugi saged mirsani kerlap kerliping lampu ingkang monten ing lalatan sak pun, wiwit saking kita ngayuk Yogyakarta menopotini kita bantul. Ing siring ler ugi saged persani wontenipun sesawangan pardhen ingkang sayon damel endah sinawang. Mboten namung menika, saking asiling paneliten ing panggenan menika ugi dipun panggihaken wontenipun sesar opak, saengga kajawi dados tujuan wisata ugi dados papan kangge konservasi lingkungan. Menawi dipun persani, sesar opak menika saged persani kasat moto. Papanipun saking arah saking ler mangitul ingkang panjangipun utuh kawis kalih atusan meter. Sesar opak menika saged ketingalkan dijelas jalaran tumunung ing selo ingkang atos bukit mengger megger menikakim bentuk satunggaling panggung ingkang hitapdapi ing inggil pun wonten satunggaling papan ingkang roto lan saged kangge mirsani Sunset lan sunrise. bukit mengger menika ugi Meh kados Dene tebing berksi ing tembing hajegi pun sagetipun mekaraken dados satunggaling cucukan wisata edukasi